Yuk, dientekne. Jan-jane komene nganti gelagatmu sajak nyumriyane kencan karawan kaliya. Terima kasih, dikasih Mas Gareng mic-nya. Oke. Iki jare pengantin berdua ingin naik panggung. Nggih. Oke. Katur mempelai berdua panjenenganipun Mas Andre Adi Pratama kalian Kesemaning Ayu ning Mbak Mas Roro Sevi Yulia Andriani Kulatri Minggah Jakarta wonten saking papandukan. Pasar Monggo. Palegan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Monggo. Mas Andre, Mbak Sevi, monggo. Duduk. Oeo, oeo. Hop, hop. Oke. Selamat malam Mas Andre. Malam Mas. Gimana kabarnya tambangnya? Apa baik-baik aja? Baik. Lancar. Pengantin baru. Pengantin baru ndredeg Mas dadi manten. Boten. Yakin? Yakin. Sumpah demi Allah. Goli-gokin sumpritit. Iya. Ya apa jane? Iki jane apa? Sumpah. Oh iya. Yakin goli-gokin sumpritit. Oh iya, titit. Iya. Sampun seneng estu Mas nggih kalih Mbak nggih. Nggih. Kula dongaaken mugi kemawon dados keluarga ingkang sakinah mawaddah. Dadya judhu ing donya tekan delan dunia dan akhirat. Nggih. Ha nggih. Niki nyuwun direncangi sing pundi, dikantani sing pundi? Mbak Niken. Oke, untuk saudara Niken Salindri. Saudari no. Oke. Untuk saudari Niken Salindri. Aja. Ya, saya harap untuk segera mengadeg ya. Mengadeg iki apa? Bahasane kok sing pletot. Nah, ya tara wong golek dhuwit lho Mas. Yo, katur panjenenganipun Dik Niken, monggo klatri jekar saking sasana pelenggan. Oke. Nenenji nyarirani utawi ndampingi Istri Atmaja temanten kekalih. Niken gak tengah no. Ya Jono, Lah kenapa no? aku tandek kene ae kan Ih. iki pengantin berdua, jadi kudu saling pepet, kudu saling gandengan. Ya masa aku nengahi nek dadi orang ketiga wingi. Ya ora kok ya masa wong tiga. Ya lek aku jek cuwilik kae ngono nek tengah ra apa-apa. Lek saiki wis gerangi. Wis gerang kelas pira? Kelas wis lulus ya? Lulus. Lulus SMP SD SMA. Lulus SD. Lulus SD. Ayo niki requestin apa Mas Andre Iya, dan monggo Mbak? niki. Mas. Eh? Tinggal. Pingal. Pingal. Mbak Eng nyanyi ya? Aku ngerti pingal sing ndi. Piye Sing piye. piye sing piye? Lagu viral. Pingal penek no blimbing kuwi Sembarang. tak ijo royo-royo tak Sembarang, senggo sembarang. temanten nanya. Aku gak Sembarang. coba lagu pingal. Ayo pingal. Oke, pengantin berdua. Ya, luar biasa. Mangga Mas Tris. Ya, Gak apa-apa Mas. Elek ora masalah sing penting kan bayari. Loh enggak lah sampean biasanya karaokean. Sik. Pengen pilih ndi? Dua pilihan. Nyanyi karo nyawer. Pilih ndi? Nyawer, oke. jenenge piyayi sumbut sembodo kok. Mbak manten, pilih nyanyi napa nyawer? Nyawer, wong loro nyawer kabeh. Wong loro nyawer kabeh. Yuk, pingal yuk. Yo, Astro Brata. Monggo Mas Andri berjoget ria. Ya, Oke. Desi bersukaria.
Aduh, lo kok kandas? Lah, bidadari cinta. Lah, kok Gang Doli ki piye to, Mas? Wis tutup, Pak. Sing apik to. Masa kandas Gang Doli nyapa gak mangku purel ae. Baijo. Ben kekinian pisan kok, Song. Sing tak senengi ya Gunung Semeru nih. Gunung Semeru. Apa lagi? Amas. Apa, Mas? Nah Mas. Gang Doli. Oke. Satu kali lagi, oke. Oke. Ah gaul mantene. Kabeh pancen luputku. Gang Doli, Gang Doli, Gang Doli, Gang Doli. Tak kentuk, duk ya. Mas Arya siap Mas Arya. Tenang lek iso kentuk-kentuk dino iki. Tak sawer. Oke, permintaan Mas Andri dan Mbak Sevi, oke. Luputku. Cah cilik mosok iso nyanyi Gang Doli.
Terima kasih, oke. Ya. Mengko perkara guyon dilanjut ning gara-gara ya. Nggih, sendika dawuh. Aku tak keperukan delo ya. Pelok batarkun nggih. Sawis sesaji ingkang sinuwun mengko ndak kelangan ngeng. Ayo, mengko perkara guyonan lagon bisa ditutuki ning gara-gara mesake sing main dit nyang lakon ya nok ngono ya, Mak. Ya. Tak derekke ae. Pukul sing dupaku melon mangambar selaning krana sumarba arum gandanyo gandanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa Yang mentok. Terus? Kula depisno malih. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil, sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Kabeh Mas. Ber ngoten wis kabar pisan. Lah niku badhe kula denok tur ngaten. Mentoke kok ya muni. Piye? Mas. Sakeng kewan kok ngelokke ya. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan iki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo nek omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Golek plastik, Mas. Plastik tipete ada jajan. Bakdo pipis lega. Waduh wis iki gak enek godhong gak enek apa. Arep tutulno tembok ki adoh kan enek rese ngaten. Akhire kula njukuk plastik niku. Kula tul-tulno peteng kok, Mas. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Enek semote abang. Wah, gatel jebang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jian. Malih Mas malih godem kok. Intinipun ndongaaken Bu Limbo. Manten berdua Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune jodoh ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Dongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah salehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem nglesanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Oh, kabeh. Lah tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Nomor 1 dijeluki GPI. Soale nomor 1. Masya. Terus nomor loro niki ROPI mergo nomor loro. GPI ROPI. Mergo bapake Imam Syafi'i. Ora sakle nomor loro bapake nggih PI niku. ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soale nomor 3.
Terus selanjutnya? Nomor 4. Heeh. 4 PI. 4 PI. 4 PI. Terus anak kelima? Mau PI soalnya nomor 5. Oh. Ben gak kleru kon nak nyeluk. Ben ora salah. Heeh. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adik itu PI, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adik itu PI. Nomor 1 GPI, GPI, nomor Ro PI. PI. Nomor 3 Lu PI. 4. 4 PI. 5. Mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak enak nonton tak rasane. Piye to iki? Nomor 1 GPI, GPI, loro Ro Ro PI, PI, Lu Lu PI, PI, 4 PI, 4 Mo PI, PI, 6 kuwi. Adik itu PI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka pari suka. Bapak Sukemi Bapak diberikan Sukemi, rezeki yang melimpah, rezeki yang melimpah. kata barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak, mboten nyandung-nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontonnya sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Weh enek ketheke no. Kethek piye iki ngono gareng? Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe iso wengi dadak pupuran putih ora. Berat lho masih dadi gareng iki. Oh, kok berat-berat. Lah rupa ganteng durat-ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti Loh, itu. sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Kula menika gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo gareng golek dhuwit apa itu? Oh. Ngeboti Sorry, no. seduluran. Aku ngeboti seduluran, Mas. Oh. Nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, Piye? kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Segenek senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik-sithik. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok gareng kok. Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi ya sing ngejob Bapak jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit masamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng dibayari brek kula nggih mboten purun, Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh. Ayo. Bayar brek ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 ngono lho. Heeh. 1 2 loro. Ayo. 3 Lupi. Ya seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Ja, terus Nomor 4. 4, 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong? 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi apamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soalnya ini sinden berbobot, Mas. Oh iya. Berbobot suarane. Sopo sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Ning yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Nah, ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo Ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo! Yo. Maka. Hop. Wih, terima kasih. Wih. Iki nyete apa ki? Cek mi. Nggih. Nggih.
Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beji, Kecamatan Kedewan. Oh nggih, niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul, Nggih, Bojonegoro dan alhamdulillah. Saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih. Ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan, mugi-mugi panjenengan sehat, selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun berkah, Amin. rezekinipun. Rezekine muga-muga ora luka ning malah kebak Kebak, ngoten nggih Mas. betul. Nggih. Uga mendoakan pengantin berdua. Onci. Iya. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani, Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas. Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah, nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tige bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Nah, Wah, siap. Cah pondok kole. Mas yo gurung ngalami ki ning kan, ilmu dari orang tua. Nah, Kita sebarkan. ngono, Ci. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus iki lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan iki lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non, Hah? non. Non piye to? Non aku lo celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok. Piye to piye? Lah wong kon nakoni aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho, Wong aku tak celuk mataku lho ki kok. Sik to. Wong Mbak Niken omong-omongan karo aku penake banget. Mbak Niken Si, sudah Mas Akbar. makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah mau teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, Luar biasa. hidangannya hebat ya. Inggih. Oh, oh. Ta Oh, wonten omongan rawon karo wau aku tasih anget wau nggih. Rawonya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak genten Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng, Non. mun ngombe. Nggih. Piye to ki? kowe. Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipus dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Wilujeng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kecik panggah? Ih alah bojok wis tak pateni kok. Ya Allah. Lah kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ke piro? Anakku si loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. GPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok. Kok kandhari kok kelas loro lho wis kon. loro ki- Kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhani kok Kondang opo kondang? meteng. Motong bangga. Ya bangga no, wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok bisa bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye ta bocah iki? Lo kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya
Ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene Lha iki. nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cat ireng yo oli kok dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lek dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Ya kan yo. lek putih kan dadi kaya pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De. Ah, Pak Sukemi kok nanggap. Kan, Pak De ngerti ra gara-gara ki mau ndodok deloken jarikku wis ra apa-apa ki suwek lho. Kandhane niken Salindri ki nang YouTube kondang kok wisan sinden sing ngentekno jarik. Ya ora apa-apa, jane kase yo kuwi. Alhamdulillah Nduk, saged pinanggih masyarakat wonten ing Beji Nggih. kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Iya. Deloken ke sing enom Joko-joko awor joko-joko ketok gantenge. Nggih, wah. Sing tuwa awor tuwa jan kowe tok Nyapa? Ketok tuane ngono. ora. Piye kok malah ngene iki guyub rukun Pak De. Guyub rukun. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis ndek bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya, Sapa sing muni ayo? Wah, tak idoni ra iku lho ngomong. Piye to sampean ki? Iduk mental. Oh ya iso. Lah, Lah wangi apa piye? Hah? Nganggo masker. Kecuali lek aku nganu sampean ngono iso. Ah, Lek sampean ngidoni dhewe apa Enggak iso? kalau kamu meludahi saya nanti saya ternoda dong. Walah, alah. Alah kok iso-iso ae sampean ki. Anu Dik, ini kan ditanya. Pripun? Ini kan Gareng rumahnya lokal Bojonegoro. Bojonegoronya mana itu? Oh. Ditanya. Pak De, rumah Bojonegoronya yang mana ya? Rumah saya itu pindah-pindah. Oh. Oh pindah-pindah. Di Bojonegoro. Oh rumahnya banyak Pak De. Menungso rumah banyak iki kewan asem iki. Bocah edan iki. Kan Iya. pakai bahasa Indonesia. Heeh. Rumahnya Pak De itu akeh. Iya dong. Heeh. Gimana? Kan kemarin itu saya di Malo. Oh. Ya terus pindah lagi ke sana lagi. Terus Kesana itu di mana? Iya, itu saya terus mengaleh di anduk Kok sana. mengaleh itu apa mengaleh? Ngomong kok kami serontolen. Itu loh. Kami sosol. Pindah itu loh, pindah. Oh. Saya pindah ke Malo terus terlonte-lonte di sana. Terlonta-lonta. Lonta-lonta. Soalnya kan gue kan lama di Jakarta. Iya. Jadinya kan saya itu Di Jakarta di sebelah mana Pak De? itu di Tanah. Kalideres. Oh di Kalideres. Kalideres. Oh kalau aku seringnya di Tanah Abeng. Tanah Abang. Kan Jakarta. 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 Jadi Lu sih. kamu- Lu nggak bisa sih. Iya apaan sih? Aku gelo karo awakmu ngene iki. Enggak kan aku jadi jelek kalau kamu kenek-kenek kan. Wih boso. Yang enek-enek kan siapa orang aku gini-gini kok. Aku kan gemes gini-gini aja. Ngosek to Bojonegoromu ki ngendi ben warga ro. Nggih kula punika Anu Kalisari. Kalisari Ndiase. Semi Aku wis survei karo Pak Sandi ya. ora Kalisari, Mas. Ganti. Pokah, pakah lho. Pak. Iki nggon begenggek tok to iki. Begenggek itu apa Pak De? Begenten. Begenggek kuwi telo diparut terus digoreng, dikei gula kuwi begenggek. Oh lah nenggone. Oh berarti lah nenggone Kediri jenenge jemblem iku Mas. Ya. Itu. Itu, betul. Kalau di tempat saya itu namanya begenten alias begenggek. Oh alah lha kuwi begenggek iki rasane enak iki Mas. Wah, enak jabang bayi kok. Piye? Iso punel Lha lho. aku seneng iki begenggek kuwi. Kowe yo doyan begenggek. Doyan kan kase Kediri kuwi jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu jemblem Jemblem namanya. iya. Oh ya seneng begenggek, Mbah. Kok tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya anu kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh maksudnya nek pas pengen belum kuwi lho. Nek pas pengen.
Ketoke meneng ya kurang ajar. Kebaya merah. Bocah digedhekno. Kok iso kebaya merah iku? Niki di live kali Asta Brata Media. Ya. Ugi saking WMC Mas Karno. Nggih, matur sembah nuwun Mas Karno. Deknane aku mbok gawak yo nang Karimun Jawa. Wah. Guru-guru wong kuwi aduh jabang bayi aku. Ayo, iki diselingi tembang-tembangan. Oke, niku wau wonten pamundutan klebus saking Tante Jessi yang ada di Hongkong. Wes nyawer, Mas. Nyawer ditransfer 1 juta. 2 juta. Anu lagu sing lagi naik daun. Iya, didoakan semoga Tante Jessi sehat selalu, panjang umur. Amin. Semoga bisa ketemu di Indonesia. Amin. Dan semoga sehat selalu, amin. Mas Gareng kuwi apa ngerti artine klebus ya apa ngerti, Jal? Lebus wi wong udan. gak sing tau wadus wi. Wi lebus. Lebus. Lebus kuwi sing unine. Wi wedhus sih. Wi wedhus. Wedhus kuwi sing kalau sing awake diguyang banyu. Wi adus. Adus sih sing gak ada jajan. Wi kerdus. Malam hari ini aku pintar sekali ya. Iya. Ini kadungaren utek kamu meletik ini. Utakmu dhewe iki. Kok iso. Sinden iki jan upama lomba padune juara nomor 1. Nah, iya. Iki mau sing nyuwun ninggal katresnan wis katur. Nggih, Saka wonten. keluarga Bapak Marjuki, lagu Ya. ninggal katresnan paket komplit. Oke. Siap. Masuk kas. Oke. Ada yang minta 1-2 wow Mas sampun di Oke, no. sawer. Kita pinangkani nanti. Iya. Iki lagune sing enom-enom wae ya. Oke, kelebus. Mungkin ini ada anak-anak muda kita hibur. Oke. Nadanya Mas. Kelebus, Mas. Dicoba dulu. Nadanya A. Oke, sebuah tebang bersama Diken Salendri ada. Bisa jadi MC, Bang. Oh, aku kok. Wah, alasan Ken. gini ki. Ini selain pelawak, cucuk lampah MC. Wah, gini ki namanya gareng serba bisu niki. Wah, hebat sekali. Bisu piye to? Saya sampean kayak tahu bisu. Wah, enggak. Oh, tak sida. Wis mari. Wis mari. Bisu kok mari ya. Oh. Disiarna ora? Siarno Iya, no no. ben meriah. Yo ngono ku lho. Asik. Urang. Oke, para hadirin yang berbahagia, para tamu undangan yang hadir di kediaman Bapak Sukemi. Sebuah tebang yang akan hadir bersama artis kita Niken Salendri bersama Asta Brata. Ada Bos. Yah lambene tenan koyo silit pitik. Eko Mas. Sok mingkup-mingkup. Kayak pitik arep ngendhog ngono kae mengkap-mengkap silite. Iso but. Kulino nginceng iki. Lah aku ngingoni kuwi kok. Yuk, kelebus dadekke. Oke. Nadane di dhuwurne, Mas. Nah, Di dhuwurne satu ya. dhuwurne 1. Oke. Ya. Wis kuwi mau nadane wis diunjukne katoke. Wah, yuk. Sesarengan
Jangan duduk dulu ya ini kan. Jangan Lebus untuk pengantin berdua gitu Mas. Maksudnya lagunya dipersembahkan. Oh iya tapi jadi kayak contoh malahan. Wah, Iki ono sing salam-salam. Salam-salam nggih. Pak Pur Dinano, Dinano apa Dinamo iki? Ndumpil Madiun ikut memantau. Mbok bilih kepareng lewat Mas Akbar titip salam kagem alumni SMPP 85 Nganjuk ing pagelaran menika. Ini iki juga ada lagi Pak Ngatijan, uga kepareng rawuh, nyuwun asmarandana mijil ketoprak. Uga iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, macange. Kula Pak sapa iki? Pak PI jenenge. Sik. Tak wacane sik ya. Sumprit ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mak Cange kula Pak PI. Lah iya to. Kandhane Pak PI ya iki. ya kuwi sing duwe anak nempi iki. Dia anak sapa? Nempi iki mau. Aduh. Muni nempi iki gak apik. Lah kan sing marahi sampean mau. Lah iya tapi aja mbok nekno plesno nempi ngono gak apik. Lebih matas muni Aku sampean. kan ngomongi gak oleh muni nempi. Oh, ngono. Ngono. SBA, iki sedulur Bayu Aji Pak Nggih. PI saking Kasiman Bojonegoro. Alhamdulillah. Badhe nyuwun tebang cewek gaul. Oleh sangu 5.000. Wah, lumayan bersyukur no. Ah. Ya teko sapa wi mau Ade? Mas Mas Mariman. Sarongan. Mbak Niken. Nggih. Nggih, suwun. Mbak Niken di request lagu saka Mbak Tante Jessi ya kuwi apa mau kelebus sama ular kambang disewer berapa? 1 juta. 1 juta kuwi 5.000. Lah nyuwun apa ki kudu dipinangkani lho Pak Ade. Iya. Nyuwun ikan. Jaluk awakmu, Nduk. aja. Wah kae. Msyo. Masa. Heeh. Wah. Sampe 5.000 lah aku diundaki. Pira nduk gonmu? 10.000. 10.000. Ora apa-apa, penting barokah. Minta lagu apa? Apa, Mas? Sayang.